Oh, iku loro ya, siji cope. Beda motor di sini, mana? Oh, pira pak dia tuh ini? Enggak ngerti ya, anakku. Bisa? Halo guys, ya iki isu iki aku arep gowes ning gone Bungkul ya karo Pak D. Iki arep ngetokno sepeda telu. Siji Philip, siji Kapten ya. Sing Philip iki ukurane swidak, tapi nek sing Kapten iki kok sepedane dokur ya. Gak cocok gawe tinggi badan niku sing 170 gak cocok soalnya sepedae dukur banget ya. Sing kapten niku ukurane 77 wingi wis ngukur karo Pak De ya. Sijine nggawa iko. Loh, mriku iko. Iko sepeda sing wingenane tak lebokno video iko. Harley Darsono ya. Ya wis ngono kuwi kira-kira. Aja nak dindak ndi ya, Lur. Tetep tonton terus video awake dhewe ben gak penasaran ya. Ya. Ya iki guys. Perjalanan ke ndi iki? Iki Kayun iki. Nah, Kayun ya. Kayun kok lurus ketemu Kotelan lagi kalau hari yang kok ngiwo itu bambu runcing ya. Nah, ini sepeda aku kisah gaya sepeda Philip ini. Ukuran swida ini. Lah iku. Dipas iki tak gawe iki. Beda karo kapten iki. Kapten iki sepedane dukur. Jadi dukurku ora nutut nak numpak iku, sepedane dukur. Dukur banget. Sepeda kapten iki. Oke. Ini mau ya Mas? Kanan Pak Cik. Lalu lintasnya rame banget, nyebrangi sampai angel mau. Tapi untungnya dina minggu, jadi ini ya waduh, senggang ini. Balai Pemuda Surabaya tahun oh, ini ini nah, itu ngarep itu wis, tutup balai kota.
wis teko iki. Halo Tota. Yo. Acara paling sekarang. Buat acara nanti. Oh, parkirnya nang ngene iki. Tapi njaga sampean ae. Yo jaga kawan terpaksa. Ayo iki. Ngenteni. Kanca-kanca gues yo. Iki engko ngom gue teko kabeh iki. Yo. Iki sepeda ledar sono nih diparkir nang kene. Wes ngono sik, tak parkir sik. Balik kota mau langsung babes no babu runting ini. Ayo kok kita kok babu runting ini. Nah ini panca-panca ontel ya. Jangan apa, Pak? Jangan apa? Kasobris. Mulai nama keliling, Pak. Antung. Oh, antung, geng. Geng, ngatos. Hahaha, antik sepeda. Wis to asli tadi. As apa Mas wis petore ilmu. Petore. Sekilas ngono kaya temenan. Iya. Leleng temu ndi wae. Niki taking Balai Kota. Ora iki. Napa? Sepi. Sepi niki. Lakas iki tutup kali, Pak. Nggih, nggih. Nyaman iki ngene to. Sing aman iki ngene to. Dan iki kalau rombongan. Lur. Oke. Kadane wong sitok. Ukuran iki ora sitok. Sitok niku. Sing niku kaptene niku. Sitok 5 taun. Nggih, Pak. Nggih, ngatas-ngatas nggih, Pak, nggih. Hei, kenal lah. Tak kenal. Hehehe. Cara ni kenal lah. Modelannya lah kan sudah. Topi-topi ini ciri khas deh. Tapi awak ni jodoh lah topi. Kalau lah, kerapnya ada nom-nom itu. Ini kau ada nom-nom. Boyband.